Mbak. Mandek kok sih. Mandek Mbak. Sabar Mbak Dia. Apa? Mbak. Ini apa, Mbak? Lah ya kira ya koperasi desa to Mbak Dia. Kita ning kono kita ono pinjaman, sampai nemeh utang ning kono ki yo iso. Lah. Wah tenan, Mbak. Lah kok enak men, Mbak? Mbak, syaratnya gampang ora, Mbak? Ya mbok ora ngerti to Mbak, lho aku ya ora pengurusnya kono kok. Alah, sampean ki lho nek ngeke info to setengah-setengah. Mbak, sak ngertiku ya koperasi iki to. Tujuane iki memang nggo petani karo nelayan. Karo UMKM. Lah UMKM kuwi tujuane ben gampang, bisa dienggo modal usaha. Oh alah, dadi to nek tuku iso rono ya, Mbak? Ya iso no, Mbak. Mbak, nek ngono berarti iso diutang ora, Mbak? Eleh, utang wae. Wis batine sithik mbok utangi, rugi bandar, Mbak. Wis ayo bali yo, panas iki.